Kel mutu. Oh nyong, mutune ora dicekel wis bisa kok nyambel ya. Mantap. Nggo blender maksudnya siki jamane wis blender nggih Masuk. Pakde. Asoy Pakde. Ya kue. Padahal penayagan kayak bakul mutu. Nih kok, oh beda kula mboten remen mutune penayagan. Angel nyekele. Ora angel dicekel. Iya. Luga-luga bae. Yuk, permintaan dari Saking sinten Pak mangkene Kamto. Beliau adalah tadi yang minta ya. Inggih, Nggih, kangge sambal saken. kemangi Sambal karo kemangi. ninggal katresnan. Nggih, Pak sinten asmanipun? Pak Kamto. Pak Ya, Kamto. dari sesi perlengkapan kita. Jadi kita kurang lengkap-lengkapnya kae. Soceng nggih. Jaluk kopi apa bae anak kae. Iya. Iki monggo sambel kemangi. Sambel Yuk. kemangi. Bersama cirine Mbak Siko digawe. Juga Wahyu Manunggal Budaya. Kerjasama juga dengan Sing live badhe streaming joget niki oleh monggo Pak badhe Ikra joget. Official. Kakine kaki Sarimin ayo Pak Rahmat bae nggih. Solo. Anu mriki Mas Rahmat diawali sambel kemangi. Pak Kanto monggo Mbak Denis. Ikra Official live streaming. Luar biasa matur suwun. Nyambut kang
apa Mbah? Mangke mawon sing Mangke penting mawon. aweh bae. Iya, terima kasih matur nuwun dan matur suwun Mbak Gus. niki. Dalem Aji kirin jagong. kepiye? Ki pasukanku wis pada teka.